Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik maning kali kula lan saka kina Altafunisa teng Skansa News. Kantin Skansa bintang 5. SMK Negeri Setunggal Bawang duweni papan kanggo nyediani pangan para warga sekolah. Papan kang diarani kantin iki mapan ing sisih wetan masjid. Kantin Skansa nyediani maneka jajanan kayata jajanan ing restoran bintang 5. Antarane gado-gado, sega rames, soto, lan jajanan-jajanan liyane. Kantin uga adol umenan anyes lan jus woh-wohan. Kantin SMK Negeri Setunggal Bawang dadi papan ngaso kanggo siswa nalika jam ngaso. Kantin iki buka saben dina sekolah wiwit jam 7 esuk nganti bubar sekolah. Seliyane kanggo para warga sekolah, kantin duweni guna mados rejeki lan rencang-rencang kangge sing sadean. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kulo Siva Anastasia badhe wawancara kalih salah setunggal murid SMK Negeri Setunggal Bawang kalih Eka Destania, nggih Mbak Eka, kulo badhe tanglet teng kantin nyadé napa mawon. enten gado-gado, sego rames, jus woh-wohan, jasuke, sampun niku mawon niku ngertos. Nggih. Regine paling mirah niku pinten dugi pinten? Regane watara 1000 dugi 5000. Nggih, matur nuwun Mbak Eka. Cekap semanten kula aturaken menawi enten kelepatan kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.